Bokor kencanane isine tuh ngoteh tulak sandang kelawan pangan ya iku bagéyan nipun wong melek sabarna rimo rasaning ngelmu winarti den sawung sekarma copat mastawa sarasane widadaning kasampurnan raracikaning rasa kulinakna kang satuhu sartane pralebdana Astungkara sidam sekaring bawana langgeng
Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra awring samarudayang mak-makpong Bobolong kali codhe sapa sing gawe punapi Adi Guru Paduka Ngadi Pramesti Bathara Guru ngawe ingkang raka ing sidik pangudal-udal kepareng ingkang raka nyadong dawuh timbalan Paduka Ngadi Pramesti Bathara Guru Adi Guru Manikmaya Kakang Narada mesti kemawon minangka jejering kami tuwaning Kanyiwangan Suralaya Paduka Kakang Resi Kaneka Putra tartentu sampun mriksa kelawan punapa ingkang dados legetan manahipun ingkang rayi pun Manikmaya Kakang Adi Guru Kadiwaran sampun wonten tigang candra kalenggan sakmenika wonten sak madaning Kanyiwangan Suralaya karaos gawa panas utawi gara-gara ingkang sumundul ing ngawiyat Kakang Narada mbok ulun naturi paring priksa mangasanipun panjenengan ulun Kakang ulun naturi paring dawuh jeneng kita Kakang Resi Kaneka Putra babar pisan Wedarna menapa to ingkang dados sababipun lan darunanipun menapa wonten ing Kanyiwangan Suralaya ketaman gara-gara kados mekaten Kakang awring sang marudayang wak Adi Guru kula nuwun sewu Adi Guru Paduka menika minangka jejering nalindraning para Jawata dewaning para dewa mesti kemawon Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika nanggih prisa mesti kemawon prisa dhumateng ngubah musing kawontenanipun para tita jernyatanipun menawi ingkang raka ing sakmangke medharaken atur wonten ngarsanipun Wang Adi Pramesti Bathara Guru sami kemawon kula menika kaya dene nguyahi segara lho Di sampun ngantos ngibaratipun ing sakmangke ugi wonten tetembungan kebon usugudel ing atasipun Paduka menika nalindraning para Jawata lah kok teka nyuwun mriksa wonten ngarsanipun kami tuwaning Kanyiwangan menika saru dinulu menawi dipun midhangetaken para Jawata sanesipun Kakang Narada ngibarat tiyang ingkang damel cangkriman tumuli kedah wonten ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayi malah Kakang Narada ulun suwuni paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang rayi sejatosipun menapa ingkang dadosaken sabab gara-garane Kanyiwangan Kakang dalah iki Adi Guru iki menawi tetela dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka badhe medharaken inggih sayekti wonten ing Madyapada wonten telenging negari ing Lesanpura menika wonten pamothaipun salah sawijining putri inggih menika garwa Prameswari saking garwanipun Sang Prabu Setyajin nalindring Lesanpura inggih menika mboten saking sae namung Dewi Wersini ingkang sakmangke ngandhut jabang bayi yuswanipun sampun Sapta Candra tumuli sakmangke badhe alampas siram jamas nanging ngemanipun Dewi Wersini ngadhe kekudangan piyambakipun purun nindaken siram jamas waton anggenipun badhe nindaken siram jamas menika saderengipun nindaken siram jamas menika danite wujudipun inggih menika Sardula Seta tumuli dipun beta mubeng wonten ing alun-alun negari Lesanpura menika ingkang damel gara-garane Kanyiwangan kamangka nuwun sewu Sardula Seta ingkang dipun suwun dening Dewi Wersini menika mboten Sardula Seta limrah nek Sardula Seta lumrah mawon pados wonten ing kebon binatang menika kathah sanget Adi Guru inggih Kakang nanging ingkang dipun suwun dening Dewi Wersini menika Sardula Seta utawi macan putih ingkang bisa bangkit tata jalma menika rak dados bingungipun Dewi Wersini dados bingungipun Sangya Nalindra miwang para kawula wonten para negari Lesanpura nanging mugi dados ning kawuningan Adi Guru sayekti anggenipun Dewi Wersini ngandhut jabang bayi menika jabang bayi ingkang den kandhut dening Dewi Wersini menika samangke menawi sampun lair wonten ing Madyapada nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan menika bayi menika mangke mbeta wujuding kanugrahan kengaran wahyu katentreman lho Adi Guru tuwin sembah niring ulun kapurpuri sang amarba ngrat mring sahananing kang mring sananing kang mring kanan sing dasi Astungkara sidam karing bauna langgeng babar pisan Kakang Narada sampun ngantos
Kakang Narodunda ketayalan tumut-tumut cawe-cawe perkawis menika. Liripun kados pundi Adi Guru? Sabab panjenengan ulun piyambak ingkang badhe momong mandhap ngemong lawan jagatipun si Jabang Bayi. Awit panjenengan ulun ugi sampun nambi titipan saking Gusti Arya Loka wujud gendhoga isi tirta wahyu katentreman. Mrenging sakmangke badhe kula jamasaken wonten raganipun Jabang Bayi satemahing sakmangke badhe mbabar katentreman. Inggih. Ingkang prayitna ngantos atos Adi Guru. Awit yangke badhe gayuh kamulyan mriku, gayuh katentreman mriku pacobanipun kathah sanget. Inggih Kakang. Nggih. Inggih namung ingkang Kakang Sidik pangudal-udal. Nderekaken kelawan tindak Sekar Paduka Dewa Pramesti Bathara Guru. Mugi-mugi saged sembada Kang Jinangka Jumbuh, Kang Ginayuh Basuki, Kang Kasti. Rere sarta palwarating ranu
Om Titian Kalorudra Mas Pati Raja Dewaku ya jagatku ya donyaku ya amalku dhewe ora mangkota dhisik Pati Singa Mulang Jaya ayo ndadekake kaget bakendira si Pati Singa Mulang Jaya sira ndak piji ana ngarsaning mandira Pati Singa Mulang Jaya. Nunuk ing Dewaji semban kula. Patuku Sang Dewaji amiji piswanipun ingkang ngabdeng kepatihan sinuwun. Ing jawi sanget kuatosing manah. Pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nangsan kula wonten ngarsa patuku tebih saking raos kemarasan Dewaji semban kula. Pengayoman kula ing Madyapada Prating Dalahan sinuwun Prabu Turangga Yaksa. Sinuwun Prabu Turangga Geni. Yo katiparan kowe kuwi tak percaya dadi batal wakiling Sun Pati Marata Dyagi. Kahanan tata rakiting kaprajan negara ing Suwala Bumi. Marata Dyagi aturna kelawan panjenenganing Sun samendhang aja nganti kengkarempin Pati Singa Mulang Jaya. Menawi patukan dangu batata rakiting kaprajan Dewaji tartentu sadotan badhe nguji wandi. Para kawula samya sayeksa kaptiaka ruring nusa bangsa tuwin negari ing Suwala Bumi. Mandhapipun dumateng sangyuga para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gladhen ulah kridaning kaprang. Sawanci-wanci paja paduka tempuh marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka. Ingkang ngabdeng kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kaunuk-unuk niki. Yo Pati Singa Mulang Jaya ora liwat prayogakna kang dadi sowanmu. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang ngabdeng kepatihan sinuwun. Nun mangke bapa penemban sawising Sun miji kelawan rawuh bapa penemban Guru Yaksa. Bapa penemban aku ngaturake pambagyara harja kunjuk ana ngarsane bapa penemban Guru Yaksa. Bapa penemban Astungara sidam sekaring bawana langgeng. Iya kawula nuwun kira anak Prabu paduka anak Prabu Turangga Yaksa miji dhumateng wiswanipun ingkang bapa pun Guru Yaksa nggih. Pambagyara raja sampun ingkang bapa tampi karya bombong dasmanahipun ingkang bapa. Boten langkung kula ngaturaken mudya pangastawanipun ingkang bapa mugi kunjuk nggih. Bapa penemban iya. Wis tak tampa gawe lega-legawaning atine Prabu Turangga Yaksa. Bapa penemban ora liwat prayogakna anggon paduka bapa penemban Guru Yaksa lenggah rawuh ana ing Raja Negara Suwala Bumi. Bapa penemban nakna ninggih Angger Prabu Turangga Geni, Angger Prabu Kuladara Geni. Anggenipun miji kelawan maraptanipun ingkang bapa sampun boten kirang prayogi nggih. Mesti gawe kaget sotane bapa penemban Guru Yaksa teka wektu dina samangga iki ndak piji rawuh ning Raja Negara Suwala Bumi. Bapa penemban marga akeh kewajiban kang bakal tak aturake sartane wektu dina iki kaya-kaya wis ora kuat ngempet kegembulaning rasaku. Mula keparengno aku arep medhar sabda pangandika manembrama wigatining pasewakan. Bapa penemban apa kira-kira bapa penemban Guru Yaksa saguh midhanget kang dadi aturku? Nuwun sewu anak Prabu. Ingkang bapa menika ingkang sampun minangka sampun dipun dadosaken jagat tuwak wonten Praja Negaring Suwala Bumi kula ingkang den sepuhaken tartentu kula sagah
nampi pangandika paduka anak Prabu Turangga Geni. Pramila gandeng ingkang bapa sampun prapta wonten mriki. Kula suwuni dawuh wigatosipun menapa ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun nggih anak Prabu Turangga Yaksa, anak Prabu Kuladara Geni. Oh leng-leng ramyang ingkang daya lir Wang Candra kasawangan sumu ing daskato retan limut kapyarsaning rojit aram remeng driyama nawung ong kakawung ing Hyang Wisesa Wong Titian Kala Rudra Maspati Raja Dewaku bujleng-bujleng iblis lanat padha jejegan. Ya bapa Penemban Guru Yaksa, yektine nggonku nganake pasewakan aku mung arep ngrembug. Aku ki wis mataun-taun madeg nalindraning praja suwela bumi. Nanging kena ngapa? Aku durung bisa mengku kalawan suwijining garwa Prameswari. Duh Penemban, wektu dina iki wis tak antepi rasane atiku Penemban. Aku kepengin mundur garwa mengku garwa Prameswari suwijining wanita ingkang sak mengku bakalan jejeri kalungguhaning ingsun Penemban Guru Yaksa. Nun mangke Angger Prabu Turangga Yaksa ingkang bapa remen sanget tuwin ingkang bapa bombong tuwin mongkok sanget teka sampun tinarbuka penggalih paduka Angger Prabu badhe mengku sawijining wanita minangka garwa Prameswari. Awit kula nyuwun sewu nun mangapunten nggih Nalindra menika menawi sampun mengku sawijining garwa Prameswari, berkahipun menika badhe lumeber dumateng sangyaning para kawula. Pramila saking menika Blaka Suta raos ing manahipun Kang Bapa nyarujuki tuwin kula nayogyaning kang dados gegayuhan paduka Angger Prabu Turangga Yaksa. Syukur nggih. Malah Kang Bapa mbabile dipun keparengaken mangertos kula badhe mundhut mriksa sinten to wanita ingkang duka saged ngrubahaken bebeteng jiwa kanalindran paduka nggih. Penemban Seksenana, yektina ora ana wanita saklumahing bumi sakreping langit aning donya iki ingkang keduga bisa gawe tentrem atine Prabu Turangga Yaksa. Kejaba mung garwa Prameswari saka negara ing Lesanpura ya kuwi Dewi Wersini garwane Prabu Setyajin Penemban. Sinten Dewi Wersini garwa Prameswari Nalindra Lesanpura Prabu Setyajin Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang ngajaping tawang susah angin nganting kone
nyanggaling kanggo beksi miber susu angin nganti nggone medharna ngelmu kang sanyata Astungara sidam skaring bawana langgeng ger nuwun sewu sampun ngantos sing sak mangke paduka Angger Prabu Turangga yaksa ngrusak pagrayu lire piye penemban nuwun sewu Dewi Warsini menika sampun kawengku garwa dening Nalindra Lesanpura inggih menika Sang Prabu Setyajid kamangka sak menika sampun ngandhut putra Jabang Bayi ingkang dipun kandhut dening Dewi Warsini menika sak mangke sampun ngancik yuswa Sapta Candra utawi 7 sasi teges sak mangke Sang Dewi Warsini badhe alampah siram jamas nuwun sewu nggih mboten kateges ingkang bapa menika cawe-cawe perkawisipun Angger Prabu Turangga yaksa jernyatanipun menika perkawis katresnan kula mangertos kula menika dong kula tanggap sasmita bilih tiyang ingkang nglampah katresnan menika abotipun kaya wong nyangga bumi nanging menawi ndaraturipun keng bapa sak mangkanggen paduka nggadahi gegayuhan kepengin mengku garwa kalan Dewi Warsini mbok kula aturi supados murungaken nggih mawon kula aturi supados murungaken nggih mawon nggih mundhak mengke malah kedarang-darang lampahipun Angger Prabu Turangga yaksa awit sepisan paduka menika sampun nyalahi pernataning jagat awit yaksa menika kedah nggadahi garwa raseksi menungso menika kedah nggadahi garwa ugi menungso nanging paduka menika sampun nyalahi pepestening kodrat langkung-langkung Dewi Warsini menika garwanipun tiyang sanes sampun winengku ing liyan nanging banget nggonku tresna kawan Dewi Warsini penemban merga jroning pasumpenan pendak-pendak bengi aku mung ngimpi diladeni dening Dewi Warsini payo pendak-pendak Dewi Warsini ngladeni kelawan panjenenganing sun wah elok timen kanane penemban le goyang sing tak senengi mula kang saka kuwi taunana windanana ora bakal pati-pati ndawurungake yen to urung kelakon apa sing tak gayo wala nuwun sewu paduka menika sampun kewanen piye bapa ning atasipun sampun garwanipun tiyang sanes teka paduka ngeyel nekat kepengin gayo lho piye to sampeyan kuwi aku ki wong lanang gagah-gagahe mulya-mulyane wong lanang ki nek wis iso ngrusui bojone wong liya mula kang saka kuwi tak pesthekake Patih Singa Mulang Jaya ngono dawuh sinuwun marata diake maju aku arep paring dawuh pangandikan kelawan jeneng Sirawati ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal wasilan sinuwun sing akon sapa
beban ki rumangsaku kok. Angger dikon ngger didhawuhi ming meneng wae reka-reka ora weruh reka-reka ora krungu. Basan ora ana wong nembung ora ana wong muni lah kok padha gawe ukara dhewe-dhewe. Pate Singa Mulang Jaya wonten timbalan Dewaji. Apa ndak kira kowe mangerteni marang pawarta ingkang sumebar warata? Pawarta babakan punapa teka paduka Sang Dewaji paring dawuh kados mekaten. Mangerti ya Pate. Kalamun ta wektu dina iki kandhutane Dewi Wersini wis ngancik yuswa Sabta Candra. Kamangka bakal nindakake siram jamas nanging miturut pawarta ingkang dak tampa Dewi Wersini kersa nindakake siram jamas waton dheweke nitih wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Teges Dewi Wersini duweni pepanggil rupa. Pate, aku percaya karo kowe ki wong digdaya, kowe ki wong sekti Mahambara. Mesti kasekten guna kasantikan apa wae ndak kira kowe duwe. Kepareng paduka Sang Dewaji. Kepiye seranane mbuh sakarepmu Dewi Wersini kudu prapta. Kudu mbok larapake ana ing negara Swala Bumi Pate. Jumangkah anggra sesumbar awalindo bumi gonceng kumaludha kuntur gatuk ola jagat pangestu karo ayab jagat sinuwun menapa kula kinten kula stani paduka mitados karing abdi kepatihan yo lahir batin kowe tak percaya minangka dadi pinta serayaning Prabu Turangga Yaksa sawana ning negara Lesanpura kepiye carane golek wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma tumuli Dewi Wersini cidranen gawanen ning praja negara ing Swala Bumi mangiriyin piye Pate kula kinten boten sesaket ayalan mados wonten pundi dunungipun Sardula Seta lire piye iya wit kula piyambak ingkang dados wujuding Sardula Seta lho kowe arep dadi wujude macan putih ingkang bangkit tata jalma iya sinuwun pramila kula aturi mas paosaken kridhanipun ingkang abdi kepatihan sakmangke menawi ngantos kula wangsul wonten praja negari ing Swala Bumi nanging boten sareng kan Dewi Wersini kula aturi nugel jangkanipun ingkang abdi sekseni jagat saisine Pate. Aturipun ingkang abdi mboten badhe kula mboten badhe nglencati marang janji kula. Ya, yen mangkono aja mung kandheng ning pangucap kababaro dadi pakarti tak sawang kaya ngapa kridhamu kula aturi mas paosaken sinuwun. Pandhatata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Mawana Pana Margana Samirana Samirana lan Warayang wisikan magulingan imo
Ora ngira aku duwe nayaka sing iso dadi kewan kaya mangkene. Samangke kula sampun wujud Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ya. Wah, kok malah apik. Iso sulapan barang. Dadi sak liyane macan apa iso saged. Kula saged dados bebek. Dados kirik kula nggih saged. Oh, aja mung kokean gunung sing tanpa guna. Patih wonten timbalan. Ndak keparangake kowe ngirit wadya bala segelar sepapan. Bala Jawa rajeg wesi buta-buta kabeh kandhinen. Supayane nderekke kelawan sak laku candramu nggon mutu-muju ning Maraja Negara Lesanpura. Disekseni jagat saisine gunemu sing kaya mangkono mau. Janji kowe bali ning negara Swela Bumi ora nggawa Dewi Wersini. Oh, tugel janggamu apajang ning alun-alun. Ragamu dikembul kawula sak negara Swela Bumi. Aturipun ingkang abdi mboten badhe ngoncat saking menapa ingkang sampun kula janjaken sinuwun. Malah kula pamit madal wasilan. Sak mangke kula badhe mboyong Dewi Wersini. Menawi sampun kaleksanan kula kedah nampi bebana saking paduka Sang Sinuwun. Yo, wah jan cah kok ndremis. Nyambut gawe urung wis njaluk bebana wis kana ndang mangkat. Nyuwun pamit madal wasilan. Hati-hati aja kaya bocah cilik pate. Kok nyokot kowe kono. Ngeling kalang cara kerwantan kontar. Angger Prabu bapa penemban kepiye menawi ngantos sing sak mangke wonten mulganing lelakon malah kriwikan dados kerujukan keguyon dados tangisan. Aja kuwatir aja semelang sartane aja walang ati merban merga bakal kaleksanan sing dadi panjangkane Prabu Turangga Yaksa. Ngaten yo malah babar pisan Paduka Bapa Remban Guru Yaksa ndaturi sartane ndak utus supaya ngirin wadya bala segelar sepapan tumuju ana ing Maraja Negara Lesanpura ngombyongi sak laku candrane Pati Singa Mulang Jaya. Inggih ngestaken dawuh nggih lajeng mangkatipun ingkang abdi menjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang ndak jaluk supayane budal dina iki. Sisandine gandeng kaya wis purna jejiban pasewakan penemban bubarna kang padha seba ingsun kondur kedaton nonon ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ndabalang puja-puji sandirayu sak laku tindak jantramu Bapa Remban Guru Yaksa kaya wis ora ana dawuh maneh purna gati ning pananggilan Arsa sang nata kundurang kedaton jeluk saking dampar kesana kinabet gambar gadring
kadharaken sangyaning Mramban Jadi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawis tingal saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra ubayane datan balenjani. Sang Notarso manjing sangkara planggatan Sang